L'espetiodi, dis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi dins Suriname. On het tanggal 8 Juli, Stichting Arbeidsmobilisatie en Ontwikkeling, SAO, wis ngulong ake status paketan manang siswa-siswa ono ing Kabupaten Wanika, kanggo latihan gas, water, en sanitaire voorziening, gawasa, lam tekstile werkvormen, lulus kanti sukses. Bapak Presiden Chandrika Persat Samtoki, anggone matur ono ing acara iki, latihan praktek sing lucu ake iku wigati banget. Ono tanggal 8 Juli sing wis kempukur, latihan The Essential of Migration wis dipungkasi. Nalikane ono latihan telung dino iki poro staf-staf songko macem-macem kementerian diparingi informasi lansaran bab sing bakal tumeka emigrasi nasional. Kursus iki songko pelatih Kementerian Buitenlandse Zaken, Internationale Business and Internationale Samenwerking, BIBIS, lam International Organization for Migration, IOM. Stichting Jongerenwelzijn wis diparingi beurs online telung tino, kanggo poro nom-noman lan ono tanggal 29 Juli, sing wis kepungkur wis dipungkasi kanti sukses. Nalikane ono acara edukatif, poro nom-noman lan wong tuane diparingi informasi bab pasinaon latihan perusahaan lan dinsverlening kanggo poro nom-noman. L'espetiodi, dis na granlanti coranti, pristeri fu komunikasi dins Suriname.